Bawahnya ya, Dok? Derek. Oke, mau. Si aku tak ngombe wedan jai. Masya Allah. Seger. Oh, itu sarap ya, wedan jai. Malah jeruk arak ya. Napa? Selendang sutra mawon. Wah, laiki teman. Asli buat Ponorogo teman. Niki sing kula ning kula piyambak. Kalian Mas Wawan buat apa-apa, gatosan. Ayo, monggo puteranipun. Monggo, napa puteranipun Pak Putra? Lah ponakanku lek nek puteranipun. Lah iya kan jelas to, dengan lo kesupen. Heeh. Boten niku putrane Pak Nardi. Nardi Pati. Ya aku lho boten penangge kok kemudian kula tadi mriko. Angin nggih. Sakniki lho. Rumiyin Mbak Rani menika nggih menika derek presiden Sakraningrat. Nggih. Allah ampun ngoten. Oh, presiden Pak Igit to. Jadi Saiki. kalau tahun 1000 kasus Ora rombe mawon kok. Aja kok tutup-tutupi lho, Mbak. Oh, saestu. Derek Mbah, nggih rumiyin pas kalitane nggih derek nggih, Mbak. Mbah Yatno. Nggih, belajar teng Mbah Yatno. Oh, nggih. Presiden Pak Seto, Pak Puguh. Kula sinten dalang pokoknya kula elon. Oh, nggih. Tenten wayangan keteng kula moro. Jadi kowe langsung maro malah. Nggih. Oh, nggih, berarti sembah nun. Sabar sendok. Nyapa terus kowe nek anu nyokot ki aja nganti sendok bengkong lho. Dayane princess. Lah yo dadane umpammu kok ngomongan to, Jos. Ora ngono lho. Sinden iso nganti bengkong lho. Ora jane karang tarune duwe diketi dhisik sendok. Lagi nganu nyemplung cangkemmu ora kaya garu. Kowe tapi kayak malah ngeruki apa-apa ora mbok apa-apa. Jadi kayak nyakrak ngono ya, Jos. Wiyane yo Ora. Bure iya no. Yen wengi kudu Ya. Kok ijan sumanding ana nono. aduh Barene aduh le. iso nih Gak.